Agama Semene gedene kok pinggir ben tengah nggo rayane kaya makan lele kae lho. ya bisa anak itu ya. Kapan? Pripun iki lanjut to mboten? Ganggu karo Mbak Bondo. Lanjut apa mboten iki? Arek kalau itu. Bagodoke kono. Lanjut. Tak esep
matur nuwun sampun kepal manunggal kali Joko Laras. Sami-sami. Nggih, matur nuwun mugi-mugi diparingi lancar Pak Joko. Amin. Amin diparingi lancar sami. Turun Pak Anggon. Lenggah biyen. Iki rasa nyangon itu berarti ini. Mboten cak rombongan. Oh iya deh. Chandra. Lo gitu bareng wae ya. Nggih. Diaturke lagune monggo. Nggih, matur nuwun. Ki di Chandra Geti Mas Gareng. Nggih monggo. Mriku napa mriki? Pun borok. Lagune Ngapunten Pak Dolok. dangdut apa? Pak Dolok. Pripun? Ngapunten nggih. Nggih. Nika monggo kanca-kanca katuran nglajengaken amargi nika mangke kula langsung ke bandara Weh. Semarang. Lah. Hah? Tenang. Setengah telu tadi. Mboten wong niku cek ini. Weh. Kula ajeng ke bandara Semarang niku mboten ajeng perjalanan ke luar Jawa Nah, mboten. terus Mau ngajeng nonton pesawat Widul. ngurang tanggapan ya. Ket-keti wae. Bang ngapunten monggo. Niki sinten giliran. Chandra, munggah deh. Iya. Ya, nyanyi apa? Manut. Nah, monggo. Tambah ban atur para ngegas daya. Oke. Monggo. Berdiri. Yo. Yes. Nggih. Menika sedherek Pakde Gareng kondur Mungkin kamu kuat. Dari pulau sangone dari mulai. memenuhi permintaan terakhirnya. Request maksudnya. Lagunya, nggih. Monggo Manut deh. kula. Tambah ban ae. Sih. Berbeda wonten pamundutan. Wonten pamundutan monggo saking duit Bapak Gareng RT. kula monggo. Bapak. Monggo. Kang duit monggo pinarak mriki mboten sah perkewo. Punika gaman jenengan mengki bulane. Iya. Lagi lagune Roma apa tambah ban? Tambah Rita ban ya? Sugiarto. Yo. Weh. Iya. Zamannya jadul